nemu jodoh ora bakal ijolan. Yo, yen nemu jodoh bakal bisa bersatu. Yen ora bisa keplok karo siji. Lipas kesayangan kaya apa rasane ati iki suwe ra krungu pawarnamu bingung rasane nandang rindu Mas sentak resnane DM dewe aku orang balesi sibuk apa siramu mancing wes lali mama sibuk mancing janji suci nganti kamu ringi aku kurang ngemis neng hatiku miris curi korasane opo esan ngantine monggo aku isih sayang tresnaku ora bakal hilang Mas Joko tresnaku kaya dene aku kang Joko tresnamu tak pasrah kemreng pangeran yen pasti jodoh ora bakal kurang telat yen pasti jodoh ora bakal kurang telat. Nah, matur nuwun. Ayo naik. Ya, iki unggahne to wis itu naik ora? unggahne to aku Alah munggah dhewe. Oke, iki ben karo Dik Repa. Ayo pisan kas bek gara-gara mujik jam 1 kok. tenan gak pengen unggahne aku Kene liwat kene iso unggahne. Ayo. Ayo. ngono jare lah ngomong pacare ki aku lho sing jelas sing ndi Sing bener ki. Sik ta. ngono Bimae ngaku pacarmu. Kene tak gecekane. Galak men to. Kok iso? Ayo Mas Bima, nyanyi Bocah yo nyanyi. Ayo. Nyanyi. Lagune apa ki? Mudang anak ya. Ya. Lagune apa? Tresnan sejati. Katresnan sejati, piye? Aman aja? Aman aja. Yuk. Ya, yuk berpacu dalam melodi. Pakai musik biar hebat. janji tresna disajeni lintang-lintang ing tengah wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usata rembulan ning wayahe nampai kaseng iki papucan marang asmara somong anes kang tak ati